Oke, ya, Wak Limas matur suwun ya. Khusus untuk bolo-bolo keluarga Dipo, terima kasih untuk semuanya. Dipersiapkan satu lagu permintaan dari yang punya gawe. Barang Ayu Panora untuk Anda. Oke. Ayo yuk, ayo. Wasik loh yuk. Udan-udan lah, mungkin ya wis terang kok ya. Yuk, ha. Alhamdulillah. Yuk. Oke. Sampun, Pak. Durung tak kira sampun. Kok sik to, Mas? Diposke dhisik to. Heeh. Kaget aku. Rimku tak edak pas mandek kok yo. Pas bareng. Oke. Kagem khusus iki kagem Bapak Sutarto yang punya gawe. Panyunipun terpenuhi dalu menika saran kula sawan saking Mega Suara dan juga Ayu Panora. Bacot ke yuk, ayo gas. Colke koplinge setengah wae ya. Heeh. Direm ora? Yeah. Lila aku kudu So we are. Ceritanya yang ati kesiksa to yo. Heeh, Mas lara tenan. Perkara udan iki wae to. Alhamdulillah udan barokah barokah. Wis terang kok ya. Apa kabeh lalaku
ngene. Tawai- Aspek pindho biasanya Ha-ha, pas. Mas. Pas. Tawai setengah kopling langsung tak edak Oh, rene. ngono. Cakram ngarep buri. Heeh, dadi Double sosok dis. ngono ya. Set gret terus mandek. Oke, terima kasih kagem sedaya tamu undangan terkhusus yang punya gawe panyunipun panjenengan. Monggo bajotke Mbak Ayu. Lilo aku. Kesekso panyunipun ingkang hamu uga di Bapak Sutarto dalu menika diaturi dan dipenuhi bareng Mbak Ayu.